cuma karyo ngane lubu foto rupa surake wato kumoro cuma kira-kira cuma pernah masa meto siyoga bawa karya karya neng raja mure keterjo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dalam aturaken kagem warga dusun pundi niki? Pilang Rejo, nggih leres? Leres nggih? Desa Kedung Pring. Napa niki? Wilujeng dalu dalam aturaken kagem Bapak Lurah ugi sedaya perangkatipun. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem sedaya Karang Taruna ugi Bapak Keamanan. Nggih kula kalian kanca-kanca kula badhe ngaturaken pasugatan gening-gening manis campur sari. Semoga Kang Mas diparingi gelang alit.
Baik. Baik nggih, sehat nggih. Alhamdulillah sami kali kula. Gak pangling. Yo pancet lemu no. Heeh. Wilu cedalu mas-mas, bapak-bapak, Mas Jono, Sugeng dalu. Nggih wilujeng dalu. Ning Nur Fadila. Nggih. Langsung kemawon niku wis gak serantan ning. Monggo Pak. Kesawen. Piyantune cakrak kayak Sakira. Monggo Bapak. Nggih dari aturi Abah Jono. Aku. Kula aturi minggateng panggung. Lho pun mriki kula. Oh senes kula. Abah Jono. Abah Jono saking Pilangrejo. Oh, nggih nek kula saking minggateng gene panggung. Monggo Bapak. Nuwun gendeng Sidorondo. Oh Sidorondo, lagu niku. Lagu Sidorondo ngoten nggih Pak nggih. Heeh. Ingkang nyekar panjenenganipun aku. Delewo request dari Bapak Panitia. Sidorondo. Juga yang bareng-bareng lagi Budi Wijaya. THC Audio. Spesial buat warga Pilangrejo bergoyang. Anti galau. Ada juga Mas Ade. Monggo Mas. Oh, Aturi apa? Pripun? Oh greges. Turun-turun sampean kok wis greges. Nggih. Loh, mriki mendem wedokan, mriki greges. Pripun iki? Oh, mendem wedokan. Kara-kara rondo, nggih ya? selain panitia, gini ngapunten saderenge. Nah, yang tahu ini Bapak Panitia. Selain panitia mohon dengan hormat diturun kemawon. Nggih. Suruh turun. Ngapunten Bapak selain Bapak Panitia. Selain Bapak Panitia, mandang. Ngapunten nggih. Semoga Delewo. Selain yang berkaus hitam. Kula duet kali sinten iki, Mas? Lagune napa? Mendem wedokan iki. Oh, ngoten ta. Nggih. Sebentar, Mas, mohon maaf. Selain panitia diharap turun dulu. Mohon dengan hormat manajemen dari Abadudi Prawanto ning mohon dibuat biar suasana panggung katon indah. Sudah? Nggih, monggo Mas dilanjut. Sapira dene mukote. Poe
ya. Wong celak-celuk ya gawe cengkok Aku kok lah salahnya dirimu kate cuti to. Nggih, Mas. Rungokno le, Bu. Tak rungokno Mas ge. Aku jaluk dikawinke. Kasih tepuk tangan dulu buat Budi Wijaya ya. Karo sapa Mbok piye, Mbok? karo sapa? Iki desa ndi, Mbok? Desa ndi bilang? Duka. Karo bocah kene wae. Bilang rejo bergoyang bolo yo. Oleh. Hey hey. Hey hey. Hey hey. Simbok weteku luwe ana ketan aku pundutno simbok aku wis gedhe ana prawan coba lamarno ya Mbok Atole Mbok hakatane bang dicampuri aklopo paru Simbok peti kawinan aku iki mbok wis mendem wedokan aduh simbok rapi so turu awan bengi pengen ketemu ora gampang aku tuh bisa aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan Terima kasih. Nggih satu tebang mendem wedokan. Nggih napa malih? Pripun, Mbak? Halo. Bapak. Sampun.
Pripun? Bapak Jamin monggo. Oh sekalian Pak Agus. Bapak Bastol. Bapak Suhar. Yang sudah kami panggil diharap merapat ke sini. Sinten? Bapak Haji Sriono. Pripun? Apakah sudah siap? Langkah ini gimana? Wah, wis apal pokoke. Ciri Apal. ciri khas ning Ika. Pripun yang gerak? Pripun Bapak? Siap napa mboten? Sing jawab sing ngarep lho, siap Bos, siap Bos. Pripun Bapak? Pripun? Enggak siap. Langsung kembali ke Bapak panitia yang ada di belakang niku Neng. Nggih. Sambil menunggu yang di depan. Sampun napa malih? Oh, pasukan hitam disuruh naik semua. Oh, dari Bapak panitia pasukan hitam. Nggih. Untuk Karang Taruna juga bisa. Nggih monggo. Oh, sudah siap nggih. Kasih support dong. Ya. Ternyata tidak ada pergerakan sama sekali, berarti dibobor. Tekes pokoknya. Lagu selanjutnya ada apa lagi Mas? Dari Mas Sogol. Oh, aku sampai gebuk-gebuk. Oke, sambil menunggu saya baca nih dari bawah. Oke Mas, monggo. Ada surat tak baca biar seneng biar tunai. Assalamualaikum warahmatullahi